Bismillahirrahmanirrahim kaladi kaya dene wong yakunu kang ana sapa wong kang ana apa uduru ngudure wong iku tamrida sami sami anggih tamrida sami ngramut wong kang kasiyo-siyo ngramut wong kang sira-sira wanapi lan sopadane tamrihus sa'at paso ibu hada monggo utawi iki ingine paso ibu hada udri monggo utawi iki ingine wong kang duwe udur waladi lan wong koblahu kang sadurunge hadal kudu iku ing corona lamun bareng apa kudu mudure wong alhusna ing susah watahas lan nalongso ala takil kuduri ing atase ninggal jamaah hasola mongko hasil lahum ketiwong opo asawaku ganjaran. Jadi mudur-mudur sing kena ora jamaah iki siji mudur ngramut mong sing kesio-sio ono uang kok sajae mesakake men apes banget dirawat nanti ra iso jamaah utawa saat ini lalamun niku iso barengi ngudure kuwi susah utawa nelongso nek tinggal jauh aku kok ngudur gitu aku jauh iso jaman biar jaman biar be. Nek kaya mengkono kuwi ngudure iki bisa hasil ganjarani senajan orang lakon jamaah tapi diganjar le nelongso le ketun le susah ora jamaah arah jamaah kek ngrawat wong sing kaya ngono wong sing kasiyo-siyo nek jamaah iki kasiyo-siyo nek ninggal ki aku ora jamaah neng dirasa ketun rasa ngelongso iki bisa hasil ganjaran penak to lah sing paling penting kuwi agama asalkan ada ada udzur udzur ke alasan alasan sing bisa ngeculake nanggon perkara sing arep dilakoni. Suma innal mukmina mongko sedene wong mukmin al kamila kan sempurna. Iku layateku ora kena tinggal sapa mukmin kamil sae anting suci mimma saking barang yukor ribuhu kan nyedakake apa ma'ing mukmin kamil ila bareng Allah. Lah wong sing mukmin sempurna imane sempurna memang tanggung jawab tenang iman dan percaya tenang sebab mukmin ki ana sing nakis. Nanti sing mukmin sing sempurna piye mau sing sempurna piye aja sampai tinggal jamaah aja sampai ninggalake perkara sing bisa nyedhakake nyang Gusti Allah. Mukmin sempurna. Wa in kana lan lamun ana iku la kedhewe kamil fitake dalam tinggal se apa alfu udrin 1000 mundur. Dadel kecuali wong sing sempurna. Wong men sempurna kuwi mercaya kabeh nanggon rukun iman 6 gelem nglakokake gawane wis gampang definisi Islam e mukmin kuwi sing jeneng mukmin ki al mukminu sing jeneng al imanu sing jeneng iman siji tasdikun bil qalbi nistokake dawuh kelawan atine. Tasdikun bil qalbi
wa ikrarun bilisan lan ikrar ngucapake syahadat. Telune wa amalun bil jawarihi kudu nglakoni kelawan anggone. Apa ya bisa iman kelawan ati ta apa tafakur? Mikir-mikir yang kedatiannya Gusti Allah sing ana ning dunya nisbate nanggur 10 kilo kok panennya 1 ton itu lah isra umum yang menungso ya raiso lah apa iso ya raiso Gusti Allah Gusti Allah kisah kayak segala nih nek uang meteng seke mana tapi nek pari mana seke meteng lah kuih hasil dati oke aja sebabnya kan lu dati ake mana seke meteng kuih nek dati ake meteng seke mana ya wis nandur siji dati sakulis oke aturannya nandur sak wici sakulis so satus wici wis babi aturannya tapi mergo sifat rahmane Allah nek kuih lagi udah dipikir namun Gusti Allah menunggu ini dati kita saya ini tidak upamanya uang pun duit akal, mikirnya akal uang pun ke duit ini kulukui akal mesti harus nampak ini nampak pi akal akal ke bisa nampak saya ini tidak ada perkara yang wujud ke orang ada yang tidak ada akal nampak orang menggambar wujud ini takut ini paling sih gak bisa apa, mesti orang itu wujudkan ke diri lagi jenis dalil akli dalil akli ini ngelukui tapi dalil ngapa aku jenis dalil nakli alladhi na yukminu nabil ghaibi wa yukli munas sholata wa mimma razaqnahum yunfikun ditambah waladhi na yukminu nabil zila ilaika wa ma'um zila min qabli wa bil akhiratim yukinu dalil nakli sing dinukil saka Al-Qur'an utawa Al-Hadis. Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Nek wong iman tenan karo Gusti Allah nek iso ngucap sing apik nek ora iso ngucap ya meneng wae iku luwih apik. Kata dengan ni, lah, iki dalil ngakli, nang dalil akal ya kui. Nek upan wolong kur biar aku metu ya kau menunggu saya je akal tanya ni. Lah yo, apa bisa nampo? Nek ono dampar sing wujud kok ora ono sing gawe iki akal nampo ora? Bukan. Mungkin beda temperilku. Wajib akli kan wajib syar'i. Nek wajib akli ya kalau diri tak contohnya dampar kuwi dampar itu wujud tau sing gawe akal nopo ora berarti wajib wujude dampar itu wajib ana sing gawe nah nek wajib sate ngono ya nglakoni diganjar tinggal disiksa lah beda iki wajib anane sing gawe dampar itu wajib nek ora berarti wajib pake mesti ora wujud kalau saya nampak kalau naik muni orang juga lagi laku itu kemudian laki itu sih dari Gusti Allah lu Gusti apa dengan kebijakan Gusti Allah supaya menungso ke ben cukup wis tanduran si jue tak manake si ora tak kemetan si tak manake si si ji manake di limau pamane ini kalau itu wis dari 50 limau di pinggir satu sedari 500 satu biji bisa dari mana dari 500 biji ngono ya kurang oke to. Mane menungso ke serakah. Ada menungso paling serakah. Dibanding liyane. Kewan iki wis mangan wis istirahat kok. Tongkrong-tongkrong jam 09.00 tongkrong mangan didis penak. Neleh golek neh ngono. Lah nek menungso ora. Angga mah Gusti ndadekake kudu ngono. Lah nek wong sing ning kono kuwi mung sempurna, iki ora kena tinggal gawe
perkara utawa ngaton wae sing nyedhakake Gusti senajan duwe undur 1000. Momen sing kabeh. Hatta ya lama saeng bolo sapa momen anatar kang setuhune ninggalake ma iku ahabu kelaki nasihat ila maring Allah mimpi tiwa oleh nglakoni sih. Wahada utawi iki-iki ne layat wa asai'an mimayu koribuhu iku akoluma sisi barang yat tafiku kang nocoki apa ma dibandingkan tinggali saya gak waruh nek tinggali kalau itu wah iku ninggal ke perkosa yang demi Gusti Allah tau lah nek kadang-kadang nek dilap milah-milah sing ninggal lagi Gusti Allah karo melu setan ta mah. Oke kae. Lah kok ngono? Lu melu setan iki ya ora njur mek maksiat sing ketok molimo ya ora, tapi termasuk ning kono kuwe njur apa kuwe omong-omong dopo kabeh sing jam 3 bareng ya termasuk melu setan kuwi ngono. Kuwi gerogan ngono wong aku ge kok ngene to. Kita kerugian berapa jam waktu sing digunakake ora ana manfaate. Nang awake dhewe nang masyarakat. Saiki nek diitung diitung cara wong bakulan ning ngono kuwi. Nganggur ora ana apa-apane. Angkane wektune terus berjalan. Jarum terus berjalan enggak ada hentinya. Nek jame mati sing jam mati ya to. Terus. Karena filosofi jam ning ngono kuwi iki cara ngamali wong ikhlas. Jam kuwi jalan menungso ya jalan rakanggok ya jalan terus dicacat ya jalan terus orang jono wah menungso rakanggok aku tak leren ya orang kita jamu itu ngamali wong ikhlas terus digambar kamar terus berputar terus jam kau elit jalan ya dah dengerin orang kok aku langsung gue kutuk gue jalan tiap macam gak pilih jalan terus berputar terus artinya senajan toh dicacat tapi memberikan pengertian karo wong lho kok pengertian lah nyatane nek jam kira Pak Nurman jam 10 kurang 12 menit pengertian berarti ilmu lainnya diwiki rong jam tiga omong-omong ambegali ini satu detik bro ini dong ini satu menit ini satu jam ke 180 nafas dikalikan 24 jam 4320 satu hari satu malam lainnya kelompok ini sisanya umur kelompok pagi kerja diopo pagi kerja diopo kan kerugiannya dihitung cara awak hidup dihitung cara akhirat ini rugi podo-podo nganggur, podo-podo rekoso ini, podo-podo nggak geragat ya nggak biaya ini nggak tenaga tapi kok di nganggur, apa manfaatnya rugi? Ya nggak langgungnya orang tapi setelah awak hidup itu berikut itu wis diujur ke yang dulu meja, ya wis arah ngopo ditonton saya ini mantap sholat-sholat mungkin makanya gimana berduun atau kan bapak ya Ahmad Fauzi mungkin ya si Sidi, si Makasih pas itu si nah itu apa sebabnya ini orang ngitung ganjaran jajah lo ngitung ganjaran nyolati mayit kuwi nek nyolati tok ganjaran sakira nek sampai ngetel kanggu bilang dong kira lah ditambah jadi sakira mobil kan sih sakira ke mislu jabal Uhud di aku lah kok amat kok tau lah Mekah itu aku tau lah Mekah itu sak ciri-ciri gunung ke wong gunung ya lah ini ngetel kanggu lho apa orang perhitungan kalau agama orang benar agamanya akhirnya ini kondoku ya ngomong tuh pak kok buka kok ada sasaran kok abut sebabnya menungso ini dikai nafsu
Lah nafsu sing siji lan njero ati lan nafsu loro. Sing siji ajak ngiwa. Sing siaran. Nek kadang-kadang sing Al Qur'ane ya sing ngomongke la amarakum bisu. Yakti sing akeh-akeh aja elek kalah. Sing apik kalah. Akhire ngiwa kok kanthi wong ditang. Struktural dengan perhitungan itu kan, ini nih hitung dari hitung cara ekonomi tapi ekonomi akhirat. Nih hitung ini dulu, dulu yo, yo jadi rugi, uang yo waktu nih yo orang tu Islam tu orang tu, aku tu ni batal terus aku tu. Islam satu kata satu, tidak satu. Waktunya berapa? 12 jam ke awan. Nek bengi, nek nunggu ya 12 jam iki dibagi telu, nek bengi karepe. Sepertiga gawe istirahat utawa gawe apa, sepertiga gawe ibadah, sepertiga tidur. Aturane. Ana. Mulane nek kita sasane salat kae, nek iki nek ning kono ke jebul dunia ana sing wektune awan iki mek sithik. Sehingga oleh 1/6 saka awan. Njur pira kuwi to? Lek 1/6 saka awan. Pirang jaminan? Begini, malah iki mbahas nanggon waktu isa. Waktu isa kuwi nek cara dhewe lak mulai apa kuwi masuk entek maghrib isa mulai apa kuwi safakul ahmar nek abang. Sampai jam 3 nang kene. Akhirah. Tapi di sana dibagi nang nggon wong sing nang kutub kono ana sing mek napa? 1/6 sengko. Awan. Tapi oke awan. Oleh poso nang ngono sampai 18 jam. Dene pira? Kacat 6 jam iki suwi lho to, mung 5 menit kono ngenteni suwi kok. Ngono. Nek uripe nek 2 jam temriku niku nek mek 1/6 saka awan iki berarti mek 2 jam bengi ini. Esok subuh nek sak. Lah mung nek Indonesia wah paling jam. Sing mulya tenang urip nang Indonesia kuwi. Ngono kuwi ya ses gesang kula lha tak aku barang ngono. Aku ngene yo lumrah wong komen lha wis wis cukup-cukup ngono ya dong gersula piye. Ya pak itu menungso. Menungso gawe kok gersula. Wong ajula karo ajusa kok ngene kuwi. Dadi dadekake menungso aku sadar siji tukang kesusu, loro ne apa tukang gersula saya. Ngono. Setelah digoleki saya dina Ali ditekani wong lanang kok ngene. Ora apa-apa. Nek kowe iki ngersula, kowe ngersulane mergo arek goleke ekonomi ge kecukupan anake iku digajari lho, alhamdulillah iki lho. Asalkan niate kuwi lho. Yo komen ning Anda. Walidzalika. Lan rono arahe mengkono al-mukmin al-kamil. Tuh malu ditanggungake apa al-kamalu sifat sempurna min ahlilah saking ahli min Gusti Allah. Lah ini terus terus sama kita para amia ini saya bisa karena non saya bu kalau bapak tuh canggung itu yang beripati nanti kalau sebab itu tahu sehari muni kali ya paling pijeti ya saat ini kok muni patra nanti kaya ngono ya ndak tau sa awan ya ora kuwi ya mulai nunggu tamu orang yo ngaji terus gawe itu cedek karo Gusti Allah ya penak terus ana barang nek cedek lah penak lho gedeke romek dhisik mati lah se tamilu potumal alamat ditanggung kesempurnaan sekolah ahdini Gusti Allah alapi lima ingat nanglakoni barang yukoribum kanyedakake opoma ing ahli lahi
ila ulai maring Allah umuron ing pira-pira perkara. Berarti iki adoh karo Gusti Allah. Ora tau nyedak. Ya ngel, terus kadhe ngel mata kadhe nyedak karo Gusti Allah jam 3 amin. Iya. Tahajud, salat, atas besar, kan terus atas besar kok setahun bisa. Ini momen sing sempurna. Tak jizukan apes, seposikan apes, ngangham liha saking gowo umur, opo al jibalu gunung, arwasya kang ukoh. Lah kok iso tekan lo piye? Inna aratna samawa aran amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina ayah milnaha wa hamalah al insan ila dhoman jahula. Dadi amanate kulo dititipke karo gunung. Gunung ra kuat, ra gelem gawa. Bumi emoh, langit emoh. Sing gelem nanggung manungsa. Apa salat lima waktu? Aku dah. Nah, sing kaya ngopo ya dikandani aja yo. Tani jam itu bablas to. Wah, wis jam wis ora kena sasuku yo ora bener akeh yo kudu kandha. Kudu kandha salah sih lu kok darang tingkungku tambah dosane berarti tahun. Enggak gampang kan lo. Ya kudu dikandani. Cepet dikandani. Orang di bablas ke sing bablas ke rata kon wa amaman anapun utai wong iya awa edewi do ufa sing apes lemah opo iman imane wong wakola lansite opo yakin wong karena tak balik. Jadi menungso urip kudu ndek muka balah. Muka balah iki perbandingan. Ngene lha nang kira-kira aku barangku nang golek dunya iki kok jan yo ora rasa kesel yo tak paksa. Tapi aku ibadah nang kesel kok iki kok wah kesel ngono. Nek kok ora tau muni kesel. Ya toh fungsinya sama. Mungkin kalau bicara masalah bayaran, oke bayaran Gusti Allah tidak paling menungso. Menungso bayar paman saya kejuka satu bulan kecil bagi Allah. Kalau dini sholat rakaat itu oke, belum pojo-pojo ini. Mak disarankan ikhlas kalau bener kok. Apa sebabnya yakinnya kan teman-teman? Si ji yakin lalu khawatir. Lah dini kelar apa tak khawatir toh? Yuk so biar nek dicikur ke neraka. Tau ora khawatir? Ya khawatir mesti banget ya mau. Muga ana wani terjang marka barang ngono kuwi. Ana kena markamu paling ya pamane sing ngalune 100.000 lah. Ana terjang marka akhirat ya. Betul apa? Ya kodok ya dikandang, gak cepet dikandang. Wakosorot lah, ini yang paling penting. Lancur apa makrifatu pengertiani wong bilahi kelawan sifat-sifat Gusti Allah. Gajal jenengan mikir siji sifat iku lan kodirun karo mulitu wis kita lek tuta ate karo mesti gaji gumun lan nek ora mikir ku ya ora gumun muga lo kan dadah manungsa wae gumun karo teknologi gumun karo manungsa lah apa ora gumun karo sing gawe manungsa. Napa ora kepengin zumratul
apa ke hayatu fil akhirah. Orang kepingin nenggono ke menikmati moncoro-moncoro ini mewahi urip nang akhirat. Malah sumberat hati itu yang dikepingin ini jadi kabeh wong sing menjadi berat itu Gusti Allah yang ngatur. Ya dunia akolku minal kolili wa asyibuha ala minadalili langsung biar waktu ini aku mutahun beladali ini cekal dunia ke sidik-sidik perkara sing paling sidik wong sing beronto dunia ku wong sing kesasar nemen langsung biar waktu ini budegake micekake budak kaki kuben mencegah kaki hati wahu mutakhir berantali kabeh do bingung tanpa petunjuk jeluk kalau do bingung kabe rono rono mereka fian sifat kodrate Gusti Allah yang kuno kui sampai Gusti Allah gambar lagi inna allaha la yastahyi ayyub riba masalam ma ba'udho tanpa ma fauqoha Gusti Allah ora isin gawe lemut wong Jepang ping ngudas isin didol karo Korea ya. Tapi wah kene kok gawe isin Gusti Allah ge lemut sebab kok iso ora isin menungso iso ge undas hotel juga motor mabur sing gumunake mau nang dhuwur kok buat-buatnya 10 ton rumah kubus tapi kalau di lemut ya tidak bisa nah ini gue selalu tidak pernah jadi isi kalau manusia aku tidak bisa dan di lemut ini manusia tidak bisa kamu tidak bisa sifat kodrati Gusti Allah jadi gue mau ngerti makrifatnya Gusti Allah ini sepiro kae telah rene kecil bisa nembus poli-poli cit kalau dicokel aku rasa aku ya bisa dilomi ke desa lagi nih gue ya ke no belum pahit dari kemanfaatan Gusti Allah kaya lumut-lumut gue bisa ndate akhirnya tapi kaya lapangan kerja banyamu, ono autan, ono baikun, ono opo tapi lah aku harus ngomong satu dokter gimana? Ayo dokter ajar ini aku sudah ngerti lemut, apa ono obat nyamuk? Lagi kekuasaan Gusti Allah, wajah itu lagi si jin yang kuno kuih ngopo kok dari alasan ini ditafsirkan yang kuno kuih wa amman mando upa tafsir ke diperinci ngono lho Zal, amake paedhae tafsir diperinci, mau ngomong gitu terus diperinci disiget-get diperinci. Kayak amake paedhae tafsir pe kuwi kelingan ta. Kuwi jane saking napa kuwi rasikhah lan malakai ilmu. Iki mergo siji ning ngono apes iman loro kidik yakine telune kowe cepet pengertiane masalah gawe manan. Definisine iman to tarife iman ning al-imanu. Al-iqraru bil lisan wa tasdiqu bil qalbi wa amalun bil jawarih. Siji iman itu ikrar bilisan mucap asyhadu an la ilaha illallah wis sing sak umur cukup mucap wis pisan loro ne tasdik bil qalbi mercaya atine nanggon barang gaib sing telune ngamal kelawan jawareh iku iman setelah iman nek lu diarahke terus Islam inatina indallah Islam pamane tegore Islam kalaiban wong kok ampreh golek sing ora Islam ora ditampa
kalau kita mencari kebenaran agama, ini bukan pemeluknya, tapi Gusti Allah. Ini kok surat telu. Apa sih iman kuwi telu? Yakin, cepat maksifat. Mantap Gusti Allah. Lah kadang-kadang wong maksifat kuwi ning gabusi, dhe bisa sulapan. Gelem wedhus dicoba turu wah maksifat. Eh maksifat ngono nanti iso mbantu wong maksifat kok ning kok ngono wong maksifat ora ngono. Maksifat billah kuwi ngawuhi sifat-sifate Gusti Allah. Ana diajarke ning kono mulai saka dasar iki saka kita berlaku akwam, wujud kita bakok, sifat wajib sudah 20, sifat muhalir 20, sifat jahisi siji, 40 siji, kue hae Gusti Allah. Ditambah, apa sifat wajib rusul kue papat, sifat wajib, sifat muhalir rusul papat, sifat jahisi siji. Nah, kalau kita harus dapat lah. Kala ya ulu, monggo ora tetanggenan sapa fitaki main dalam tinggal barang. Wong nek wis ngoten niku ora duwe rasa arah ninggalake perkara. Iftaro do ukang majibake ing masa Paulus to ali ngatasé wong. Ila ala sukutil jati kejaba ing ngatasé nggugurake dosa. Ya dosane iki do dumpetke aku ya mumet ning karo jane menungso iki nalar. Nalar ya naluri. Nek pitik, naluri tok. Nek manungsa ya nalar ya naluri. Ya naluri saka apa? Dalane manungsa kuwi. Lain agama ora nang ora naluri. Nek wis ora oleh wirak ora tetangga nek ora ninggal proses kudu Gusti Allah iku katon. Sopo jane? Jane mono. Lima iku ngono. Nek ring lakon iki temenanan jamaah dengan khusus wis sama sunat-sunat wis cukup kok. Sebab nek kon sunat-sunat barang kuwi kan ya kadang-kadang Allahu Akbar, pomlesan kon azan wis lali kok. Tidak di mana pahit. Mulut dan kok. Wah, terus pahit. Ijin yuk. Telepon banyak. Wah, lali ya. Lah, apa masalahnya itu? Allahu Akbar. Biar ini lagi sama. Jangan cukup. Mana? Saya jeneng nafilah. An-nafilah itu jabdun minal. Faro'ir. Sunat kuwi gawe nambeli perkara sing guang-guang saka perdu. Mungkin kurang usahe tambah iku. Karepe bencuk timbangane iki akeh timbang sing apik kuwi. Lah nek timbangane sing elek sing akeh ya jelas mampir sikil. Mampir nang warung mah padang ngono enak. Ayo mampir neraka mah nyapa? Kono ki ada makanan. Makanan ini makanan pokok loro kayu sangkum karo kayu durek. Ombenane mek siji tok. Wenang aku kowe kaya kae lho foto tangdi ngono kae lho. Wahune wis rakan antanu. Wali kuli daro jatin lantik kuta bersaben-saben sak derajat mima saking barang-barang amil lukan podo ngamal sopo kulun wali wafiyah ulan bakal nuhoni nekani sopo Allah ing kulun akmalahum ing penggaweane kulun walukamu lahir lamna ora bakal dikurangi sidik wae ora. Potongan jauh dari berapa persen, no. Orang no fee, orang no apa-apa. Terus, iki ketok ke. Ya, iki ketok.
lanet tepono sapa sih. Bihamli kuliman kelawan merdi-merdi wong. Laka kang kesira aleng sewong wilayatun utahe pemerintahan min waladin saking anak wasil jatin lan bojo. Paling tidak pemerintahan yang paling kecil di dunia iki ada pemerintahan keluarga. Iki kudu apa dimainkan sing temenanan. Ngerti di ngono tapi ngamale ora. Apa ora ngerti dalil apa hadis Nabi? Kulukum ro'in wa kulukum masna'a rayati. Cilik-cilik pemerintahan yang dunia ke keluarga. Iki muka no disebut lagi wilayatun min walatin wa sojatin wa mamluke nek duwi. Mamluke ke di babu. Iki kulukum ro'in, kok itu tidak bahasanya, wah ini dibantung sing angon. Bakul ku masuk akal sekali ni apa mu bakal ditakoni kan rakyat ni. Mungkin oleh di nak Indonesia oleh disebut ke kafir itu sebab Indonesia itu mesti orang-orang kafir rakyat. Nek rakyat tu nono kafir nono Islam gampang ni. Kurangkan orang nek kewang nek Indonesia melihat kafir, orang bes negara kesatuan Republik Indonesia. Ulama-ulama ke Pancasila ke dulu yang ini punya 9 jadi perumus nih gue singgura Islam yang melur. Languaran apa perintah apa ala fi'lis sholati yang atasnya perintah kelakoni sholat 7 tahun perintah 10 tahun kebu no Islam kon ngajar ke min ane so dilatih nang masjid no hadis ini nang komus yo ra no malah diusahani karena dia anak ras majak ini masjid dan desa jangan ibu sebiar nakir minah masjid tidur no anak mau kape harus masjid karpe ojo kota ini baca di sana masjid onuku yang gue dari kok kok jurnal itu ya kok nanti kok dipakai ke demi ra cocok tau tau yang lu nanti kok pada ke demi nek Rizal Rodiola Andung Polo kok iraisa lalu kadang-kadang yang enggak ada murah ngerti bantah fa'inim tanah mau kelamu nyegah sopo ahadun wong swiji seko bujo anak lan mamluk minha ulai saking samudano akeh min biasa yang lakoni sholat palaika mongko wajib ing atasira biwak dihi kelawan nuturi ahad watah bifihi lan medeni-medeni ahad ditanggungan sehingga sampai besok wong tuannya munggah swarga kan meduli inna apokna sada tanah waku baro anapa Allah luna sabila Rabbana atihim dhifain min al-adzab wal anhum la'nan kabira. Anak setelah rata diberitahu apa-apa ngoten niku, sok wong tuwa pamirsa nang swarga pas tekan giliran iki sampe anak ning ngono kuwi. Takon piye kowe kok ngene? Ah kula mamel kalih bapak kula meh pun ben kula. Mbok kula kok diperang kok boten ngerti wonten niku Gusti. Di Pak Bu. Bapakne kok ndun. Angka lo jelas wis munggah wis gerek sak langkah tekan swarga wis poso gebyar swarga apa iki menghambat tanggon aktivitas keduniaan ora lah ya ora ta
Nek mengganggu nek apa itu dal ora lakon. Wis tak omong wong salat limang waktu kan. Nah nek upama sing do 50 wektu Nabi iki di pas pertamamu ganggu 50 wektu mat medun kok sanggup kanjeng Nabi kok. Upama nang Nabi Musa 50 wektu awake dhewe salat. Di sudut sekali lima munggah medun. Akhirnya sudah lenggara lima Nabi Isa belum sepuluh dipukai Gusti Allah. Sekarang gue dulu kemurahan Nabi Musa. Orang kuat umatmu, gue mau kantak jempol-jempol ke umatmu sudah gagah-gagah. Dubule 18 meter, pada 3 meter we. Orang kuat kok, so kuat kok tak boten. Dan Nabi Udun, Gusti Allah Muhammad senajan to neng kono kelimang wektu tapi ganjarane padha karo umat sing tak wajibi salat 50 rakaat Allahumma amin wong limang wektu padha karo 50 wektu kok dadi piwak iki ditutupi dibete-beteni fa inna marada mongko lamun to durung sapa ahad teksin bangkang wa asaro lan tetepi saat latenge ninggal paleka mongko wajib ing asira apa fitur bihi kelawan mentung ahad ya cocok pentung gawa bungkutan kayu ora sate perintah wis gajian salat nang pocono salat wis gajian no perintah tau ono sampe sampai 10 rek slanti. Nang insyaallah dikulinake ngono, dikulinake kecile insyaallah mapan lakan putih ben kulino ngono. Jadi kulinoke metes amat kok kulino. Lah ora kulino ya kabeh iki ya nek kulino ora ya ora apa-apa, ora dirasa. Tapi nek dhewe sing kulo sawu salat rasane ya ora enak. Wong wiridan kuwi nek wis mulai wiridan ben ora ngerasa ya apa kaya kayane ganjil uripe ngono ya nek waktu muka semuanya tak apa-apa gajah lo ngajek nih wirid temenan ngajek nih aku ini orang lakon lah geluk sudah lina lu apa tuh kok pikiran aku kok kayak wajah lina watak nih fi langeras ing aha Pak ini mencana apa kalau menyegah sopo wong tua utawa akad ya Pak, kamu menyegah sopo akad walam yang zajir lakura gelem marani sopo akad altarnya tinggal Pak Alayka mongko natakwa wajib ngasiro bimu oti ati kelawan apa itu megot akad pamuta birotihi lan ngukurake ahad tapi ya wis kono sak karepmu nek ora kakek sebab iki bebane awake dhewe wis lan apa kok musuh nek dawake sing kono pak itaro pak inna tari ka salati mongko setuhune wong kang tinggal salat iku setanun kaya setan delokan tidak ada keluarga selatan apa ya setan gitu tapi udah tambah setan alasan dijelaskan ini ngono Pak Ina tarik kasolati saya tahu no we ablahu nak menikah saya tahu ini malah urapate nanti tasbih itu sing apik malah nganggo orang do prabot masih prabotnya kafe kan tanpa kafe tapi ono sing nengkono kuwi DKIK tapi fungsi huruf jere kelaku tapi fungsi saka paitae ora kelaku apa ya ngon koran kae laisa kamis lihi saikun lah kamis lihi ini lapat mislun ke yus padane kafe ya podo kan tiara ini majas nukson kowe ngaku Al-Qur'an iki mulo kowe barek iki dhewe gak lho.
kaidahe chemistry iki tetep fungsine sebagai dia statusnya huruf jer sing kudu ngasrohake nanggon huruf kudu dikasrohake nanggon kalimat nang huruf chemistry. Tapi paedahe kake kitasbih ora difungsekake. Baidun tur kang aduh lan rahmati saking rahmate Allah. Muta'aridun tur iku wong kang madhep lighadhabi maring bendune Allah. Wala anakku. Lan kelak nanti ini wala anakku, wala anak. Kalau taik. Wala natu utai lak dante Gusti Allah iku tahrumi. Ngali-ngali ni apa laknat muala tahu ing pola asiasiane wong watajibu lan wajib apa muadatuhu oleh musuhi wong ala kursinya sama Islam mesti okeh darah musuhi karo wa kaifala lan halikopo ora haram waqot kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al ahdu utawi janji awake dhewe iki diwaktu ning alam roh durung ditemplek nang wong durung ditiup nang awake dhewe iku wis dijanji karo Gusti Allah wis ditakoni nyawa alas tubi robikum aku bodi di pengiramu jawabnya bala sahidna ngge penjaringan pengiramu kulo nekse ake lah besok nanti ditakoni nenggol nanggol kada omong ake disana setelah dikembali nanggol Gusti Allah muni podo lali Gusti Allah ya penak lho, alam yaktikum rusul apa aku renekani utusan alam yaktikum nadir apa aku renekong singut kang meden-medeni orang bakal kujamu bisa menangke karo Gusti Allah wong wis ana lah supaya aku orang lali tak kei nabi nek biyen dikai periode nek kuwi Nabi sekian tahun. Nabi Muhammad orang. Muga kemetune hadis aku lawan Amiya iki sebab akhir zaman sana nabi. Nek Nabi Musa, Nabi Isa kuwi ya ono. Aku lawan Amiya. Nabine rampung ya rampung. Nek mergo nek kono kuwi nabi apa umat Muhammad, umat marhumah, umat sing diwelasi. Dadi anake ulama. Setelah nabi dadi ulama. Dene sahabat ketitel. Mergo apa menangi Kanjeng Nabi. Wong sing sahabat iki satu detik pun kok iseh menangi sugih Kanjeng Nabi iku sahabat. Ora di sahabat iki apa sing kang Kanjeng Nabi ora. Sak detik menangkannya, lahir sak detik menangkannya, itu kan disitu kan jadi sahabat ini enggak harus terus itu Nabi ke Nabi Adam ke Nabi Muhammad 143.000 yang tadi rusul 313 sahabat 150.000 gak ngapa waktu itu sahabat ya. Nek dinten kowe ngono ya njuk nang kiamat. Rusake kiamat iki, rusake dunia iki. Dengan rusake tingkah lakune manungsa ya kan merusak dunia.
berarti kok bencana alam ki ana-ana. Bencana saka Gusti Allah. Wong alam kok di bencana. Wong alam kuwi Gusti Allah. Lillahi mulku samawati wal ardh. Allah dijanji bainana dan anali kita wa bainana dan kaulo iku asolatu sholat janji ini menungso karo bainana di Gusti Allah wa bainana um asolatu paman taroka gak paman sang taroka tinggal sopo man ing sholat bakot asroka mongko temen menyentuhku ngunye kuto ake atau musrik ake sopo wong iki sing kudu bakot hati amat dimat hadis kira pirang-pirang orangnya siji dimana nemu hadis riwayat dari Aisyah nabi ke mepeng sholat mepeng sholat asbab gue rana pirang terus kili mau coyok nah terus ketika ngisar ngomong bapak yang mepeng juga semua nudak wes lalu raju riwayat sopone sopone gulik nurah penak baik ini malah penak ngomong itu. Wakot kalau tuh gak usah pernah disolat lasan. Latina ora ono agomo iku maujud liman ketiwong lasolat kang ora solat ora no solat iku maujud lau ketiwong. Wainah memisahkan kisolati. Angin posisi ninggalake solat minatini saking agomo iku kamis diroksi. Kaya dini sepadanya sirah, minat jaseng awak. Mongso nengkong sirah kok gelembungnya melaku ya nono tak. Sirah yang sepeda juga dikuntuk jalan-jalan itu ya nono tak. Tapi nengkong ke orang awak ya nono, apa kok nono dasir kok ya jenis gelundung beringis. Jadi pokoknya nengkong kuih, lah yang paling penting wong kira nengkong, biasa. Kalau ini nanti harus menang degul del. Nang sirah, berikan sirah. Iki, ya. Karepe, beripat kon kini kon kini ngalu. Irung kon kali ambergan. Kuping kon kini ake, lesan kon kini ucap. Setelah krumu, nengkono kuping krumu, wes lebok hati. Setelah lebok hati, iki so ngucap. Nek elmu ni reso mati, reso ngucap. Wong alkohol buki piye akun kok minal ilmi. Walmu apa wae mlebu iso ah. Walmu sandet, walmu maling, walmu ngaget, kabeh mlebu ngelmu kabeh. Nanggon ati, kapan atil ati niki ngrungokke kleboke ati, sesuk iso ngucapake. Nek ora iso mlebu ati ora iso mlebu ora mlebu wadah kok. Ati kecacane ya piye nek ngucapake. Kaya ngopo perjuangan ini para sahabat bayang ke urani aja yang lumpuh ke Quran di kaya muskab ada sahabat yang manggul yang Rusia ada yang langsung panah, ada yang langsung kono kamu ngopo rekasan me arak nulungi awak edwi ada sahabat ngeriwati hadis siji nek kira diri wis asora hadis kadis ora apa-apa ngono. Yaman sampai tekan Mekah mlaku. Numpak pit ngono rada rumah udan lumayan paku sikil numpak kapal-kapal sikil. Satu bulan berjalan. Nah, arek hadis siji tok. Ini perjuangan ini para ulama ya gak mikir, iki dipikir itu sampai debat antara Sayyidina Umar atau Sayyidina Abu Bakar. Abu Bakar kan cekurang bahaya kalau ditulis terus tulis terus akhirnya kalau kamu oh iya iya kalau jadikan apal tapi orang sak belakangnya awal itu mungkin moco sama saya ini repot apa aja tangan lebih moco ini repot
tenang deh itu berikut itu. Wacan sing paling wacan angel wacan apa? Wacan Isman. Nah imalahnya gampang usaha dadi mursiha wis pokoke pelanggarane anggere ana huruf akhire alif lainah ning ngono kuwi ora sithik lainah. Alif lainah iki kena diwaca imalah. Ana Isman angel latak manau kudu menarik sing mutul metucu. Orang ngerti kok mandadak takon ya to. Saiki gambari nek wong ora ngono ke piye ngono to. Ngono lho, ana ora takon kali malah golek keringanan, biasa menungso kan golek keringanan. Nek cara-cara agama ya kudu belajar. Tapi ramah takon wong pinter-pinter saiki tak pinter to saiki cerdas-cerdas. Ana ngene iki ramah dadakon, anjuk pripun Pak? Ya ora semah, ya kok le nafsirke ya ditafsirke. Oh iya iya, kon picake piye? Wong picake iku dono sing nuntun, ora ora apa-apa. Awan karo bengi ya padha wae. Ning ya untuk ora ngerti. Ngono. Sebab iki jek nang mall barang iki ya terus tak sing kongkong sak kono sak sakir. Ora ngerti apa-apa piye, ora kepengin apa-apa, akhire kepengin ora weruh. Nah iya gumun aku unguto, tapi aku jalan rudungnya untuk jalan unguto aku. Tapi aku mau teke kulit atau bukil tuku pakaran manuk di seket aku kelong selawai aku tak aku sih, aku akhirnya dilihat-lihat kok sesuai kurang kurang pilih, sesuai piro selawai lo lagi sesuai tiga piro piro ngulu kurang lima ngewu. Wah, ora dulu, ya lu kena. Dukur kok 5.000 kok 10.000 iki. Iki 5.000 iki 10.000 iki jari kok ngapusi. Ngono lho ngene. Enggak ada. Lu kan duit kok sampan. Lah hebat ta kene. Dukur kok ngono. Mas dukur. Iki sing 5.000 iki berarti 10 siji ne. Iki jari kok ngapusi. Lha iki kasih mawa. Nah jari orang utau tapi duit keistimewaan jadi ini orang ditelingi nomor ini orang ngeru karo pelaku gak pelaku ongkoh ini rapal nek bos ngono walai kena lebih tambah ini kelawan kober. Ya macam dalam Jum'ah menjaga asroli dunia sakit penggalian itu nyokober itu leren dikoberake leren Jum'ah kan sekarang puluh menit aku itu padalang nih ya sudah terlari ke wadian padahal rambu ya bodoh mulai waktu ya rasa menelengnya aku tegese jane asalnya penggawean dunya leren. Jane dicake penak ta wong kan leren, nang langsung wah piye malah. Zal aku pamit Pak Khotib wis iku rajungan gak ngrampungke kurang. Menahi iki ngono kuwi Pak. Rumah sakit Pak Khotib kok juru tulis wae. Antap set. Wajar. Landatena sasa hadal ketino asal kamu jadi mulia mulia ni dino ni awak ini dino Jumat disebut sayyidul ayam wahidul fukara wal masakin dino apa kujene Jumat kui pokoknya bagus bagus ini dino Jumat Jumat sayyidul ayam wahidul fukara dan haji ni uang pekir langkong miskin. Karena nek haji apa kowe jajane sing apik bantu dijubahan kok to. Jubahan terus mantu kan krama manyak amsing wangi ngono kae to. Terus nang arep dipecat wis ora mah haji nek panjenengan duwe ku lho. Ora mah haji ku wis haji. Kicul fuqara wa idul masakin. Riyayane wong merkil hajine wong fuqara. Neng nek arah dadi haji ora njuk mangkat apa keri-keri ya ora jam 11 kudu setempe nang mesin.
Kholison krono bersihake li akhirati kamar akhirat iro. Palatas tadi wong semua nek gelem semua ngerti protokol jemuahan ora protokol kesehatan. Iki nek kono kuwi dosane saka Jumat iki tekan Jumat terus di ngapura dhisik. Penyunan ini gampang disembahkan. Oleh alat diurat di sana lalu, kok kian dosa itu tidak siapa tadi. Kok kian golot tidak ada lah temukan itu. Cara kocok itu mau jantan tahu apa. Itu gila, itu pernah cetok atau lain. Mati ini sebab itu kan, aku yang berikan nanti. Jadi, luktatun saudakun itu dosa itu, pamanya anti kisah ini, ini setiap melakukan itu sih ada titik hitam. Nuktatun saudatun. Nah ini bedino dosa ireng terus kita terus dadi mlambat kaya omong gitu pan. Wis iki to. Wong iki kok bandel angel. Sari kawan angel. Nah iki kudu diisi kan. Kulo saken sokolun pas sokol berarti kru. Kabeh perkara iki ana pembersih, pembersih hati akan mikir nang Gusti Allah. Lah anane hadis kuwi ulama mencanangkan diadakan wong mujadah, istighosa, lan sakpenari supaya ben eling karo Gusti Allah. Dilatih lisane sik engko suwe-suwe mlebu nang kono ati. Fala tastahil mongko aja terus sop-sopi ing dalem dina Jumat ila imahtil khairi kejaba murnine nglakoni kebaikan wa mujaridil iqbali lan mligi madhep ibadah ala rekase Gusti Allah. Gen ajulah mah manungsa senengane kesusu. Wes cepat ganti. Tapi nak apa pun ngopras nanti orang susu wes susu dia mau lupa baru. Oh jam siji, oh jam siji ngono. Ini jenjangnya aneh. Wah saya mau kau batilan bagus sih nginjel-nginjel di saatil ijabati maring saat sing disembahkani. Wah ya saya ijabah itu saatil saat aku muka apa saat iku via Jumat yang Jumat iku sampe bebas iku jam 11 munggah Gusti ya Gusti pas ngono lancar kabehane parono sehat sing penting ku sehat kuwi to sugih ra sehat ora nopo dadi 10 miliar tapi meler beli gelem gelem apa gelem ora gelem mesti milih wah yo pengen ora duwi tapi sehat aku lu mejan. Lha nek iki waras yo ora. Wong jalur iki aneh kok. Yo jalur waras jalur. Suki gak ya ngono. Suki akeh nang yo waras. Sing payah meneh kuwi wis lara aja duwi kecil. Tenang iki. Terus. Dadi ansam. Itu murokobah. Murokobah itu apa tau cara Jawa ini? Murokobah itu mukhasabah. Mukhasabah itu teliti yang awalnya diri yang antara ini bener kalau salah itu oke. Salah itu oke. Bener ini. Oke api apa kena? Oke ngamali api apa-apa oke ngamali Allah. Ini jadi murokobah. Lalu mukhasabah saat itu diinjari dia apa? Oh pas mobil khotib kaya lah khotib jagung kaya kaya orang salah jabah. Dungo. Apa sih kok hajat tapi maka jam selas terus apa gue nanjeru ibika dan ini lagi ini udah diterbitkan lagi wabiku ha muslimun ora bisa noco kita medui yang saat musjabal musuh Islam yas alukah nyewun sobat Augusta Lohan yang bagus wa istai dalan nyewun wa istai dalan nyewun pangreksa sobat muslim min syahil istijab saking alani disembelihkan
lalu malih Allah. Berarti jaluk ya disembah itu sembahkan ini elek kan ya repot sembahkan sing hakiki sini sing Allah dawuhe jaluk sehat waras lan ati waras tenan wis jaluk komplit acarane wis doa pil ora terima apa robana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Kau jelo apik dunia ya apik akhirat ya apik sing terakhir patina ada banget muga-muga direksa saka siksa neraka. Waalaikumsalam.